Sumaga diaturi. Muter emene ke, muter emene. Nah, Nganggo Mama Ijuan. Mama Rame. Nganggo Mimi Rame bos Malaysia dienteni maning bonuse. Ora kalian nganggo Mimi Wanti. Bapak Hajat. Wadon lan lanang ari si pengantin. Ayo sak, mimiti muter. Kanggo sing masih ana ning empere masing-masing ayo. Manis meseme Mama Hajat karo somai mimit tuan rumah gawe bunga. Ya kasuwun, ayo. Sok mangga sakresane. Warisnya majikan wadon maka diaturi. Sumpinge kembang Bapak Kusnadi. Ayo. Ari kembang Wijaya Bapak Kusnadi. Sing wis Bapak kene kulon, sing wis Bapak kulon. Kusnadi. Sing wise kulon ayo sing Bapak wis kulon. Kusnadi. Bapak Hajat sing bayari. Sing wis kulon, Bapak ayo. Hajat. Bapak Kusnadi sing paling sayang. Ayo terus. Bapak Kusnadi. Bapak Kusnadi. Bapak Kusnadi. Ayo. Bapak Kusnadi sing bayari. Bapak Kusnadi matur kesuwun sangat. Ayo Bapak Kusnadi. Ayo sing burung ayo. Mimi wangati gedhe mimi tuan rumah dalan-dalan Jalan terus. kantun ali sareng Mama Rame gedhe mimi rame Zona Production minangkane sing mirengaken. Ayo sing durung ayo. Ayo gantian sing durung ayo. Menda dene plaku Kasuwun. iring Tapi lambut tapi lah ayo. Kanggo jajane senang rehat. Nggih matur kesuwun. Kanggo sing sampun berpartisipasi. Ayo sing durung ayo. Nyusul. Pengantin baru Ayo, Bapak masih Kusnadi saya sami kuplit matung Bapak Kusnadi Ibu Wati sayang Wati Bapak Kusnadi. sareng Mimi Rame ekeding Mama juangan Mimi juangan yene mansi yene man katone maning Mama juan Mimi juan Ayo Mas. Poko matoko pulpen Mama tuan rumah sayang kertas putih singkong kota Medan Bapak Kusnadi sayang Bapak Kusnadi. Bapak Kusnadi wong sing paling eman sayang Bapak Kusnadi Ibu Wati sing paling eman. Ya terima kasih buat yang sudah berpartisipasi di acara temuannya Bapak Kusnadi. Gua majak mewakili Bapak Kusnadi untuk Bapak Kusnadi dan sekaligus majak pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laki selingkuh demen wong secen Bapak Kusnadi